sampe mati lho iki, Bos. Jadi ini kayu nak aku jadi Bos. Tak kirim nak aku jadi sampean, butuh. Bi jalan mantu arep. Nang YouTube rame perkara perjodohane bagus ya. Waduh ini. Pak, sida besaran nak. Oh iya nak enggak apa-apa rong dino rong bengi. Sehat mahal banget. Yo mangane mari ngono jajak timangan bahasa jeno sae. Lung, gayami iki opo ya sakai kuwi mesti ya mung. Kuwi kena daging to soal ya, Bos. Budal daging sate ya. Sing duwe kae yo daging. Ha. Nah, mangane mungkin yo mesti kemas. Nggih gak sampean rasa paling subuh pisan. Pikir dia betok. Mas bagus, belum tak upload lho. Saya nunggu instruksi sampean lho. Iya. Mane yo 2 hari lagi, Mas. Iya, pokoknya sampean kok wis Mas upload baru tak upload ya. Iya. Sale wis asal dijengi sampean wis tak tempel no wisan. Cuma engko tak kasih link ke nang deskripsi video kayak biasa. Tulis ono iki mantuku bapak mertua rek, sekrep rek. Pamir di YouTube. Mabungi acara iku, Bos. Aliansi Ereng Uping. Sampeyan undangan sampeyan dikene aku gak tak gak kirim noise. Sampeyan istirahat sih. Undangan iki iki madhet tekno ne. Akhire tak tekani ambek Rama. Kanan ya. Ono sampeyan bareng. Mboten nduk langsung kan. Kalem-kalem ini. Soal iki. Jalan iki. Belajar ini gue ngisir, ngisir menang merona aku, Bos. Nah, ini lo nampak dana gue. Bici orang-orang. Ayo, aku main orang. Ayo, sama nih. Kalau orang tak video, tak upload mang, wah itu loh dulu ya. Iya, saya gak dikawin sama nih. Loh, gak dikawin tak sama nih? Rencana nih, kawin. Tapi mbuy ada ini. Loh, ngomongannya anak waktu tak sempat, no. Pas aku tuku lali, keren-keren, tuku mik sakit juta aku. Oh, mas? Mik RTA loh, nge, menduki barang lali kata itu loh sama nih. Wah, jos pun mikir. Kecil lah, itu nih. Weh, pun se-aplikasi ini, weh. Weh, tanpa breset nih. Coba ya. Oke, yang gini pas arah-arah nganggur, udah nganggur nih, air semat. Iya. Aku, rencana aku, Mas, aku Senin, Selasa. Aku kira mau truk truk dulu, Mas. Cari dikit lah, berarti, Mas. Dorong telu, truk telu, weh. Yang gini, gue naik pas mari truk aja, gue nganggur-nganggur nyoba. Tapi ini kalau di telepon hari-hari, ayo ini ya, ayo di semua tuh mikir dong teko, nah ini mikir elek percuma. Gak akurat. Tapi kalau hari-hari mending salah sih cik gak sih ya, tiba-tiba ngapi kok malah buka tadi tadi. Apa nih? Lek semar itu masih kayak misalnya masa nonton terus aja belajar di. Ya iya, bang, misalnya itu apa? Ya iya nih, gak usah. Belajari, dewe, kurang apa, ngejujos mana, nanti dewe kan enak, nanti tim dewe ku. Ya badan overtake sampe iku lho. Heeh. Utowo ngene. Sermen tak sermate ya. Engko dudu overtake. Iya kok ya apa Mas? Ono iku. Papat-papat ya, papat-papat. Iya. Papat-papat. Ini perjalanan nanti iki, Bos. Pak Sultan ya. Nyambangi power, Bos ya. Nyambangi. Wingi ku wis dibanteni apa rep grup ning kono wis kenek, Bos. Wis ora, Mas. Mpun. Kari golek spare part tok. Lah wingi tak golekno iku sopo? 36 hari. Apa-apa iki tapi bodoh. Aku nyetir iki, Kak. Mama mau ke sini. Iya. Iya.
ya wedi lho, sama ayam kuwi. Iya. Gak kademen lho. Gak kademen. Aku ada ngono iki, Mas. Lulur ademen wis. Kok ambakane tetet-tetet-tetet ngono. Sing wolong puluhan. Iya. Sintek tapi sintek. Sing pitung puluh iki sing jawa guys. Pitung puluh ya iki sing tak gawe iki. Aku kok kapan-kapan tuku sing pitung puluh iki 200 biji piro? Wis. Cair yang bambu ini ya. Lho gak cair dhek pribadi re ya opo. Wong gak gelap sene gurung muncul kok. Sampah. Kudu apa nanti ini? Sampeyan aku tak jual tak tinggal sekolah moro-moro. Ana undangan yo wis, ana surat kudu teko kantor pos. Kole pintu sampe masuk nang pini. Wingi tak cek disuruh nunggu 4 kali 1 minggu berarti piro? 1 bulan. 1 bulan. Masuk teko Amerika teko ngene sak wulan teko yo. Ya kurang tahu kalau iku kan teko Amerika langsung ya surat iki. Iya. Jadi enak pakai kartu apa? Pajak-pajak itu lebih enak, jadi motongnya gak akeh lek tanpa kartu apa NIK iku ta NPWP ta NPWP iku mlebokno iku lek gak ana NPWP potongane luwih akeh mesti malah kepotong akeh lek gak NPWP gak cuma aja berapa persen ngono lho aku ya duwe NPWP gak sama maksudno enggak wah emang soalnya iku apa tax iku pajak iku jare iku lek gak NPWP luwih murah soalnya potongan gitu. Nah, gak ada MPWP-nya itu malah larang luwih mahal, mesti luwih mahal itu hasilnya misalnya jatuh 1.5 sama cuma dapat 1.3 kayak potong ake gitu jadi 200 rumpaman kayak gitu ya, lumayan sih aslinya berapa persen gitu loh, tanpa MPWP sama apa gitu itu yang pajaknya sampai negara gitu biasanya kok ngeri nyoba dhewe kadang-kadang bingung mulut dhewe yang meh pasul kene ya dalan iki emang ya. Iya muter-muter iki sido tok iki dalan karo mana tadi searah itu ngene heeh ana lewat kono guys lewat gor kalau pasu sing enak nang wah ada sih mending wis kok warak kene oleh pasu anget sih kayak mari mangan rendang iki Mas Antun ya wis mangan sembarang dhewe ngene kok guys rendang ya ayam wis ikil maruru iga bakar sing cepet entek disi iga bakar iya sing marang dhewe sih masak dhewe nggih niki wau nyiapaken 1000 orang sing teko nggih enten 1000 cuman karena udan niku bos dadi wong mangan yo gak iso tanah ngisi sakata nama Mas Tama. No? Nang omahe Mas Rama. Tong masjid. Oh, masjid. Dadi panganane dibuta tong masjid. Pokoke 10 hari terakhir iku pindah-pindah wis prasmanan nyuwi masjid niku pindah tok perlu sampai penutupan. 1 bulan hitungan. Ya. Enggak, 20 hari. Hari pertama itu nasi kotak, Gus. Nasi kotak 1000. Itu dibagikan ke masjid, musala sampai 20 hari. Kok 10 hari terakhir prasmanan nang masjid.
abengnya ya aku wong e. Buka bersama iku teko. Oh, sudah. Nggih, sudah nyaib. Nanti, Mas. Ngene tanggulangin. Iya, Mas. Arek niku jare arek nguping. Sampai jam piro? Nganan, Mas. Nganan. Iki nganan. Nganan. Aku jam 11. Cacing dapur sampai saya bawa sultan. Diprong ini piro biaya iki, Gus? Gak aruh. Oh, jujur kamu lah. Mbakku. Oh, baik kamu. Biyen ditanya sama temen nih. Dan datang wis gini ya semua ya jenis ultra fast iku jenis apa ngoten lho? Beda jenis. Oh. Ani ku dicoblok nek tak elektrobun anyar langsung metu tegangane wis metu kabeh. Mosok Mas. Nggih. Pancet BWM niku sing sampean tuku niku. Iya ta. Sing lawas. Sing tuku online niku lho. Iya, sing lawas Kak. Dereng dicoba. Wis gene iku niku wis kena. Amun ngene iki kentani spare part ana spare part engko BWM sing lawas dipasang. Iki kan fendele lho tak kon masang kabeh kene apa kaya ya kan. Rusak kan suwe mati gitu lho Mas. Mati to. Nggih, ini kan lagi tegangan sih Bos. Tegangan iya. Enggak mudul. Metro mati deh. Loh, tegangan iki ono Mas. Tapi mudul iki. Power supply tegangane ono. Tapi kono ngene kaki nomor piro lho tek mati. Kadang ngori mati. Lagi ngendek-ngendek mencol-mencol sih tegangan ini grup ini gitu kok gini disaring sih gini iya. Baru disaring gini siapa si mentok nganan ngeri umai aku lo gak apa padahal ini harus 10 hari ini bak balik jadi jalannya muntar ini lewat kopor kalau cepat.
Kapan nang jak muni bis? Kapan tuh? Wong e wang ya lek bro anakku. Ini sama anak-anak season ae. Ayo, nek erono aku melo. Wis gampang apa? Lah iku isin deh iku. Isinan lebih cepat. Iya. Susah. Gak tau apa podcast ya jak muni bi. Enggak tahu masuk gelem ya yo ket biyen ya. Gak gelem ya. Tipikal ya kok ya isinan ini deh ya. Nek di jalan gelem ya. Ya, di jalan. Langsung diiku ae, langsung diwawancara. Dadak. Awe ae, kapan nang Surabaya? Nyak muni. Waduh, sik repot terus bos. Ngeri mari lu, padha mati kok ngeri, Gus. Ya, kak iki saiki nyeri, nyeri iki. Awas, ha. Iki yo. Wong iki kata aman kae. Lurus, mari ono ngairi lagi. Aku iki jam 2, Bos, nunggoki. Mosok, Mas? Enggak ya nunggoki Rondino. Kan iki final gak dipasang sih ya, dadi dikarur. Ini daerah niku di niku dicoblok mana bare. Ini ndek di Pandeno iki lho. Bae duwe persamaan kan. Lagar kula niku ngoten, mah bengi ku ngomongi ngono, sik tak golekne akal-akalan iki apa jarane. Iku kan fungsine pek diode sih, Mas ya. Iya. Tapi kok diadile yo. Ngeri. Ngeri. Oh iya, wong iki semaan. Terus gak apa ya? Gak apa iki. Sultan niku menyetel nang kene. Iya. Nggih. Kinteni. Ya Pak Sultan. Tapi wonge semaan Quran. Hei, kan iki semaan Quran.
Ya salam satu lain. Assalamualaikum warahmatullah. Ngurus sedikit mulai jam 11 mah. Lho ya. Pokoke sing resikan ngene apa iki? Nggih. Ayo bos, telen bos. Stel bos. Utane kita yang be aku iki udan sampai jam loro aku tak mudo. Laut, aku cuma mungkin pak, udan kini terlalu gampang. Kan perlu mager udan. Aku tuh ada kulit yang laut. Iya. Ini udan gak mungkin ada angin. Pasti belum mungkin. Nek subuh, kini mesti udan itu mana nanya. Ibu dan ibu, esok keramas. Ya Allah. Aman istauna fa anta lahu baswatta wa marbisaran doai anu mecoy wa amma agak mecoy sampai ya yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha kalla inna tadhira fa ma Ya mari saya tak malah aku mari subuhan murtu. Saya kan sampai jam itu.
wa sahibati wa